Syekh Sunan Kalijaga matur, ya hayu ya qayyum, ana sing ngarani kelir yen dicekel terus ngilir. Barenge sapa? Barenge kok. Barenge kok nek dicekel langsung ngilir. Niki kelir. Niki isine mbon donya, poko para wali ngaturke iki lho isine donya. Sak kurepipun langit, sak lumahipun bumi, kagambar ana pranadan, ana kewan. Iki werna-werna. Ning kene ana gambar manuk. Manuk iku kadang megruk, kadang mikup, ya kaya manuke. Eko. Masuk Pak Eko. Nak pas ngono apa ya mukup, mukup, ngono iki ya modot ya ora iki manuk iki. Sing nomor loro ana gambar wanara, iki gambar kethek. Kethek iki prasasat lambang menungso. Kapan kok menungso? Diapik-apik dikeki ngaku sedulur. Nak ora dipunjung mecucu kok curut iki jenenge ke. Aku meniko tak sewetek kan kowe. Iki ana gambar kethek. Nak dikeki kacang ngaku-ngaku dulur. Kowe iki sedulurku paling ayu, paling pinter. Tapi nak ora dikeki sambate ngaruwara. Kuwi jenenge ke. Sak gambaripun Kang Wanara kadadak iki ana gambar. Siji ana gambar banteng, loro gambar apa iki? Macan. Iki delok kas. Ana tubruk-tubrukan. Taun politik niki. Sing menang sapa? Gambar loro. Gede ini podo, masane podo. Yang penting aku rak bahas kuwi, yang penting podo rukun karo dulure. Amin Allahumma. Iki tubruk-tubrukan, gede-gedenan. Mangke yang menang sapa? Goro, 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 ala goro, ala goro. Gambare tak kang ngandhap ana gambar niki kuburan ngarani gapura. Gapura dari kata ghafara. Iki ning kene ana malaikat loro sing prongos jenenge malaikat mukar karo nakir. Takoni sing mati sapa? Siti. Agamane apa? Islam. Islam kok selam takoni. Siti kok ora iso jawab. Dideloki iki marang buka sapa pangeran kok ora iso jawab. Pangeran Diponegoro. Malaikat ki buat tok ya rujak mau. Iki malaikat sing ngepuk ngono. Takoni meneh sapa sedulurmu meh muni muslimun semat keliru tul kiyem. Dua tak meneh. Iya. Iya. Iki gambare yo. Mulane yo iki isine donya. Maka pranatan kaaturaken muga-muga awake dhewe iso njaga napa hal akwal kita sedaya golek ridhanipun Allah. Amin Allahumma. Barkang dalang sampun hayang babar. Isinipun donya monggo kabuka kang Gusti gambar nomor loro. Isine. Wong sing serakah. Wong sing alu-alah. Pejabat kok alu-alah. Masyarakat dalange lempoh ngombe entek padahal jono akeh lho diwayangi terus kepo ora nggo. Pengerti nak kendaraan Honda kok ora dijog to Kang. Honda ki nak oli entek ya blebet to Kang. Alah lempoh. Monggo Kang dalang sampun beber isinipun gunungan minangka tandha kabukane acara kawiwitan. Nomor loro Kang dalang nyekel isine puno kawan. Kagawa iki Raden Kadempel. Yo Raden Brataraya Kang Gusti medal saka sana pasandran. Tumpake manuk. Mau
dolanan anakku tak gawa rene. Aku rebutan karo anakku, Mbah. Manuk kok mau gawa lunga. Saya tak gawa, saya golek duit. Anakku nangis rebutan karo anake. Tak gawe niku wau tak tumpake manuk mergo Semarang Temanggu kan aduh. Numpak motor ya macet. Langsung numpak ku cepet. Dua tono yo. Iki diarani Semar. Semar saka tembung Syekh Sunan Kalijaga matur samaro yusamiru tasmaron ismaron sambir sehote fil amar. Sambir agi-agi yo cepet-cepet toso. Iki lho gambare Semar. Loh, wong niku nak wis Semar, wong sing tentu tali wondo, atine adem le. Gok-gok-gok-gok. Sak duli tembel tangane niki. Asyhadu alla ilaha illallah. Ora jempolan tapi iki dirujuk. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nggih. Soal salatku, ibadahku, ngajiku, matiku kabeh tak pasrahke Gusti kang mubaring dumadi. Iki tak aturaken dateng Raden Bratananya ya Semar saka kadempel. Kagawa iki dina wong gedhe mikir waduke dhewe on langgar digawe jikar masjid mung diangkit-angkit gelem angkat kari dhewe. Balik dhisik dhewe karo golek sandal ape bablas dhisik kakehane to. Iki dina wong ayu nabengi metu-metu mamerke pupu payu bali payu saket tahu balik wetenge do lemu kasane lho iki kagawa barengan Semar meseme Samar mergo napa iki partondo nak kapan Semar iku kok mesem berarti rido kapan Semar kok ora mesem berarti mboten karido kagawa anak kang katunggul metuwa nang gareng tuna. Lupa maca gas buas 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 yes as iki anake Semar. Semar duwe putra kakak tunggul iki diarani sinten Gareng. Gareng wong Jawa ngarani Syekh Sunan Kalijaga mentu dak joge ngaji dicok yo iki para karo bolo dhewe ra mentu dak mentune abang meneh ya Semar njaluk ngombe mangke ya oh ngerti gede Pak ngerti matur nuwun aku nguyuh piye bu. Iki diarani sinten wau? Gareng. Gareng saka tembung nala khairin didhafahke sambil agi-agio cepet-cepet apa sira sing digoleki nala gareng. Moko digambar para wali nala gareng gambare kaya ngene. Niki wong nak wis ahli ngaji, wong wis toreka, wong sing zikir, kiai ulama santri. Iki sifate wong nak wis ngaji kudu tangane cekro. Tangan cekro niku napa? Ora gampang antemu wong. Lho ahli ngaji kok tukang antemu. Karo tangga ora nyapa, karo dulur ora akur, karo bisa ora krasan, karo mantu pecucu-pecucu, karo pakde gumbedhe aja nganti. Mergo napa? Ngaji ilmu niku nurun. Kapan ziyadatul ilmi, ziyadatul akhlaki. Apa amale? Tambah napa? Ilmune tambah akhlaki. Amin Allahumma. Amin. Sing nomer loro lho mripate siup ora tukang ngimpi wong adus. Lho sing didelok perkara sing entuk ridhanipun Allah. Amin Allahumma. Sikile becik nak mlaku deloki iki pengajian pok dangdutan. Nak dangdutan engko. Tapi nak ngaji yo mangkat. Menah sing ngisi kei bagus kae. Mangkat nggih. Lon iki mentune gareng kairing lagu pepiling kang tokno kang yo kanggo nuturi kadang sutresna sing rawuh wonten majelis berkah niki yo metu lagu pepiling dados terus wis-wis Oh,
nolo gareng sampun medal sambir agi-agio cepet-cepet to sopo siro sing digoleki nolo gareng wong sing nopo golek kebencian bareng kang nolo gareng sampun medal saking sasana pasandran anak kang katunggul dhuwur wah irungi bagis dhewe iki di wonge wah iki piye ne iya tangkeme kuning napa niki wah tutuke kentes irunge bangir gajule dawa ayo Petruk medal sangko sasana pasandran tumpaknya gajah Ibu Petruk niki lambangipun anake Raden Bratanaya sing nomor kalih. Iki Petruk lambange wong sing dermawan. Nggih, bareng tiyang niku wis sampir golek kebejikan ninggal kealanan Fatruk niki Sunan Kalijaga dawuh. Fatruk mongko ninggal sira. Petruk niku lomo. Mulane digambar para wali nyuwun sewu wayange dawa, irunge dawa, janggute dawa, tangane teng klentar, bajune dawa. Barangnya ya dawa. Potange mlentu. Niki tukang dermawan, tukang nyanyo-nyanyo pengajian yo kaya dene lurahe Untur. Rawuh Pak Lurah iki. Lah mulane kaceluk kantong bolong ya kis niki, Petruk kantong bolong kagawa niki. Barang kang Petruk medal saka sasana pasandran anak sing ragil kagawa Kang. Oh. Lagu napa iki? Oh, ya, tumpake jaran goyang. Ayo. Yes. Bagok betul, rapet, yes. Bagong, bu, gong, aji ya gong, moh, aji lakono kinempur ke, aji lapo gong, sholat gong, moh, sholat lakono kanggu tubu rokok, gong, ngapa ke gong, udut, udut saya baru ini mau, udut dulu, ya, ini bagong ya bu ya. Yang niku bareng sambil agi-agio cepet-cepet to sapa sira sing dipatruk mongko ninggal sira sing didelok sing ditinggal niki Bagong nggih bareng Kang Bagong Raden Bratanaya sampun medal kula kawan mongko Kang Kagawa raja Kang Katunggul Janaka Kagawa tukange cetok kecolok
bae lali. Bu. Bu. Iki rajane Punakawan, Janaka. Janaka niku beda kali Punakawan. Tak niki digambar ireng, Janaka wis beda. Cete niku emas. Mergo Janaka tukang tirakat, regane larang. Janaka niku nyuwun sewu Ratu Malangkrik, Janaka kok ngene iki jene dalange dedel iki. Janaka halus, nggih. Niki nyuwun sewu tukang tirakat, awake ramping, nggih ora kok kula bedhos kene tukang badokan. Niki Janaka tukang tirakat, omongane halus Kakang Semar. Kakang Semar ngestokaken dawuh ndara. Kakang Semar, dalu niki ensun pikantuk Wahyu Widodo. Pikantuk napa kabar saking Raden Bratanala? Ya kagawa iki Bathara Guru. Ingsun pikantuk kabar dalu niki Gusti ingkang murbening dumadi badhe hanurunaken wahyu mustaka ning jagat yaiku Al-Qur'anul Karim. Kakang saperlu Kakang Semar kula aturi nderekke ingsun kudu dalu niki kula kudu tapa brata ten wana. Mriki ten wana mboten? Wana napa jenenge? Wana, wana. Wana ki alas nggih. Kula keng tapa brata tengahi wana saperlu dalu niki Gusti ingkang mati tumati badhe nyerahaken nurunaken wahyu widodo mustaka ning jagat ya Al-Qur'anul Karim. Saperlu dalu niki Kakang Semar ngetokaken kawula nderekaken kawula nampa Wahyu Widodo mustaka ning jagat. Saperlu ngejak kowe nderekaken napa tapa brata kawula. Lah makat bidal kapan Ndara? Ya makat saiki Kakang Semar mumpung durung ketekanan buta-buta elek Kakang Semar. Iki kudu makat mumpung ijih durung jam 12. Mangkatorien yuk bareng-bareng ingsun ben kerak kedisian karo buta-buta elek. Ngestokaken dawuh Ndara, Ndara Janaka jenengan ten ngajeng napa ten mburi? Oh, kula ngestokaken dawuh panjenengan. Ten ing mburi kena warga mangkat saiki mumpung urung kedisian. Mlakumu kok ngibrit ana apa Janaka? Eh, buta elek kowe minggat to sangka langkah. Kuwi napa? Kowe tak oyak wingi tekan Jepara, dina wingi tekan Purwodadi iki kok tekan Temanggung. Kowe lha apa kok mlaku ngibrit men? Tak oyak nganti jelajah. Isine nganti milangkori. Kowe kok ora tak kena-kena. Kowe mending ndi Janaka? Eh, aku meh Tapa Brata saperlu nampa wahyu mustaka ning jagat ya Gusti badhe nurunaken Al-Qur'an. Oh. Telak kobong. Al-Qur'an dek gawe apa Janaka? 2019 kowe jeneng ngomong Qur'an. Qur'ane wong buntur kae lho ning dhuwur lemari do pangan tetar. Kok golek Qur'an? Lha mega apa Al-Qur'an? Tak kanggo nuturi kadang-kadang kaneman sing ana buntur ben ahli ngaji ahli ibadah. Kowe kok ngomong-ngomong guntur Janaka wani men. Guntur ki dadi wilayahku saiki. Wong guntur ora takon ngaji, takon dadu karo judi wae Janaka. Kowe wani-wani ngutek-utek. Guntur berarti wis kowe wani-wani kudu karo aku ya Janaka. Aku ora wedi. Sembrono kowe. Saiki Janaka daripada kowe perang karo aku kowe bali yo. Wurungno niat sejati sing suci iki mau. Bali yo meneh ning negaramu. Aku ora iso kudu mlampah taku ning Gusti mergo dalu iki aku katimbal. Ora iso. Nak kowe jangel kudu perang tanding karo aku ora wedi Janaka. Hei, sembrono kowe. Ya. Wes, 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 wes. Wah!
aja cancangan tapi sekune. Duk. Duk. Sampeyan ngerti iki ra? Iki sing ana biang keladine maksiat yo iki. Iki jenenge sengkuni. Sang ikatre mambu kuni entut. Dadi sengkuni kambune entut iki ning kampung ning goro kok ana sengkuni remo iki. Iki perang iki karo iki. Eh. Bah, wis sembrono karo aku ya, Mbah ya. Hah? Iku sententan sagil karo aku we. Ora wedi aku. Lempoh aku wayangku suwe kabeh kok piye entuk ijol pora iki aku sing malake repot iki ibu bu iki setan-setan wis tak ajar kabeh iki sing telu do modar ya beres sing malake keset ibadah subuh iki dapurane iki piye bu nggih tantane sen gonggong subuh lancar nggih jamaah doko nggih sembrono nggih. Rempong weh muka-muka jamai lantar wes ngajur Pak Gus ini tanggung jawab Pak Gus telu lagi uji nak satu sakit lempoh tuh weh. Muka-muka tengah akan selamat tengah akhirat sengkrit di saman wes tak remuk-remuk nih gini siswa nak mundur meneh mundang aku meneh tak remuk-remuk ya meneh. Kalau kita ngerti ini, aku urep menang kok ya. Nanti apa? Dunia ini diremek kalau Allah. Iki jah, oh, menungso si ji, ini sopi tong puluh mana ya. Pun, mulane, nuwun sewu, jenengan sing tandang Allah subhanahu wa ta'ala, ben intuk ridho Allah, amin Allah. Terus lempoh. Amin Allahumma, amin ya rabbal alamin al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anguli sahabati ala rasulillah ajmain. Ya Allah, antar rahman, ya Allah antar rahim, anta walina fid dunya wal akhirah, anta maksuduna waridhoka matlubuna, anta sahibul asmail husna. Ya Allah, wonten dalu punika kita sedaya dongaaken ya Allah hajatipun Bu Saliyah. Saperlu kirim doa dateng Bapak Sardi bin Merto Rakidin. Mugi-mugi anggenipun sowan Mbah Sardi jenengan paringi padang kuburipun jembar kuburipun ya Allah. Jenengan paringi ana tampis doa amal ibadahipun, jenengan ngapura dosa-dosanipun ya Allah. Awit agil balang sak sedane ya Allah. Pinaringan sedaya kang husnul khotimah ya Allah. Pinaringan sedaya kang husnul khotimah ya Allah. Allahumma ya Allah, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil khair, Allahumma khtim lana bil saadah, Allahumma khtim lana bil husnul khotimah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La tu'adhibhu ala ruhibah Sardi ya Allah min yaumin hadha ila yaumil qiyamah. Allahumma ya Allah salimna min afati dunya wal akhirah wa fitnatihi ma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lana fi hayatina wa barik lana fi umrina wa barik lana fi rizqina wa barik lana fi ilmina wa barik lana ya Allah fi kulli ma ataitana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahul kafi rabbunal kafi qasadunal kafi wajadunal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah rabbana dhalanna anfusana wa illam taghfir lana
wa tarhamna lana kunan namnal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mekaten sok lepatan ngapunten kang kathah Michael Jackson ketiban klopo nyuwun ngapunten bilih wonten lepat kula kudunipun kawula kairing lagu dicokot baya dados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.